Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin. Kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug ku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tapi iso. Padahal kitab apik. Yus ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlisus zanadiqah. Iku diblesekno ana paham napa? Zindik. Iku ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Mulane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesekno disusup. Nah, jadi mulane roh kudu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten. Sampai ana ayat wa ma kafara Sulaimanu walakin nasyayati nakafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu. Jadi ngono. Akhirnya Nabi Muhammad ngekei penjelasan tiyang Yahudi, hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ana dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati, pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan, dianggap karangane sinten? Sulaiman. Nah, mulane terus Nabi Muhammad nanti nangket jin ifrit teng Madinah. Nabi Muhammad saking semangate mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Madinah. Mulane jari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan yo enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel, dicancang wae Nabi, dicancang teng kene Pak napa saka masjid napa? Madinah. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahlil Madinah ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah keidolanan zaman pleter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan ngene apa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Aneh-aneh. Sekolah ora seneng ajaran ngoten niku, ajaran sesat niku. Bapak era irit kok anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros yo barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah sing tuwek. Aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit kok perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fazakartu qaula akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal layam bagi li ahadim min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifrite dicollo be Nabi. Wah, iki khase Sulaiman. Dendekne enggak ingin disamai. Nah aku nguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolno be Nabi. Iku mulane kabeh nabi ku ya ana takzime. Meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior. Piye wae napa? Junior. Ane nabi yang dilarakno kaume, iku mesti ngendikan balik-balik teng cerita Khawarid, fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku? Ya kudu napa? Sabar. Kulo jeeling, dadi Nabi Muhammad iku dilarani tiyang, laqad udhiya Musa aksara min dzalik. Sebagian riwayat akbar min dzalik. Fasabar. Ya masyhur. Masyhure ngaten nggih rungokno. Nabi Muhammad itu kan dicoba mau wong Dzul Khuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwe elek meneng. Cangkempe wong Bani Israil luwe elek. Jadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun iku dijanjeni Allah dikei Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung turu Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Cara aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk ngono tak jak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turu Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa muleh gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa niku Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ora roh ya aku ora ngandel. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa
jar. Aku ora iso iman mbek jenengan agak roh pangeran langsung kok penak jenengan maca umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok pengen roh pangeran. Langsung berbledek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok njaluk ketemu pangeran. Mana kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Misale tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah iku. Nyabari bojo napa judes. Wah iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lho. Nek ora stres maksud. Soalnya Quran ngono ora ana wong dipeseni pangeran langsung nek ora koyo ngrumat wong wedok wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan asira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nak soal kowe ora seneng perkarane judes, nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahat. Kowe wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk. Perkarane ora ana letupan emosi. Jadi nak setruk malah kira rabi meneh to golek bojo malah repot. Ngobatno ya repot, ninggal rabi meneh. Ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Ngono wong wedok ora ngamuk terus suwe malah idiot ya bingung ngono wong. Ya wis keben pancen pangeran kersane ngono. Iso wae barang sing kira seneng di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Wes wong 70 itu sambar bledek. Sambar bledek malah gentenan Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa ku pancen manja mbek pangeran. Sange manjane mature ngene lucu, kowe aja niru, haram kene niru. Ya Allah jenengan karepe sepundi to? Tiang 70 iku tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nek jenengan pateni seksi kula sinten? Padahal pangeran mateni wong 70 iku mbelani Musa sing tersinggung. Dibila-bila nih malah bela sing. Wah, akhirnya be awas ditangekno. Ya wis sawu iku solem tak tangekno meneh. Tangekno meneh urip meneh sing 70. Mulai terus. Mulane gak usah ngomong ngono. Nggih, kapok. Dadi wong iku nak dadi kiai meneh tek musa Kang. Wong sing seneng wae kadang mangkelno. Paham iku wis kunane kuno. Nanti kadang wong seneng kowe tenanan jebule njuk dukungan perkara nyalek. Njuk dukungan perkara nyalekno napa bubah. Mbok gothingi wong seneng, mbok senengi mulai nglamak kakean usul. Lah sing apik piye Gus? Sing apik wis biasa, wis takdire urip ngono wis biasa. Kulo dadi kiai iki biasa disuwani kanca-kanca sing nyalekno bupati independen iki biasa sowan kulo Gus. Dungakno dadi ta apa kena lho Gus. Moh nak ra mandi dereng ra mandi, nak mandi ke bar lali aku. Lah terus piye Gus? Kadung rene ya biasa ae, bakas ilmu ta apa ta bakas. Tapi ngoten niku donya ngoten niku. Mulane Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae napa sabar. Niku sing dimaksud teng ayat napa yas'aluka ahlul kitab bi antunazzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa napa jar. Nabi Muhammad itu kaume njaluk, "Mat, nek nabi tenan iku gawa kitab ka langit diseksani malaikat." Terus Allah baris ngangkat tangan maklumat nak kowe iku utusane. Oh, jalukan kok aneh ngono. Dadi auta tiya billahi wal malaikati napa qabila. Dadi Nabi munggah ning langit autar qafis sama. Walan nu'mina liruqiyyi ka hatta tunzila alina kitaban nakraum. Dadi kowe munggah ning langit mat terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus dhewe diumumno nak kowe iku Rasulullah. Dadi jelas mat SK-ne ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iku Nabi Muhammad gersumpek ngutus eling, wis amat kowe sabar, iku cek lumayan dhisik kaum Nabi Musa. Kaume sing iman maksude iku cek lumayan kowe sing nyoal kowe sing kafir, wajar lah wong ora cocok nyoal. Musa iku sing seneng wae nyoal. Mane abot-abote wong disoal wong sing napa seneng.
Enak kan digedingi Musa ku jek enak. Nabi Musa disoal wong sing seneng. Mulane mulai sakniki wae nek ana wong seneng jenengan terus masalah wis biasa mawon. Bojo seneng jenengan nganti nuntut kowe sugih saking senenge. Gak ikhlas kowe melarat iku ngono lho. Dadi mau sekali-kali ditafsiri sing apik. Dadi bojo nganti ngongkon kowe sugih, wah bojoku seneng aku tenan. Gak ikhlas nek aku apa melarat. Kok ditafsiri ngono ayo kena to. Misalnya kayak melarat terus bujum dingin aja, kan seakan-akan dia ridho. Uang kok iso husnudzon. Paham ya? Dipaksa husnudzon itu ya dilatih itu. Senajan ta hakikate ya aboten. Sampeyan ora usah tangkel, jenengan iso nglakoni iku ora penting aku. Ulama wis ora tau ngalami ngono-ngono, wis di dunia beda. Ulama ora padha mek wong-wong. Kalau nganti saiki yo ora ora bojoku seneng ora aku seneng ora yo ora ora padha ora ora pegatan wis apik cara kula ulama ora pegatan wis apik. Kula nak kelangan kitab niku bingung nganti sak keluarga kula bingung saking maniak kula mbek jenenge kitab. Tersiksa tenan. Nak kelan dhuwit 1 juta ini jek biasa kula lali ini ora ngarah tak eling-eling. Nak kitab ilang nangis tenan. Wis ilang halaman iki tersiksa tenan. Kowe ora duwe wis tenang ya Allah. Ya kok urip maksudnya. Subhanallah, subhanallah. Ya kok kepen mlebu swarga. Wah aneh. Ya, tapi swarga ku fadhole pangeran wong kok sampean mlebu swarga ya gampang wae ngono apa fadhole pangeran. Wis kudu yakin mun Gusti swarga nu fadhole jenengan ora ana syarat alim, ora ana syarat bener supaya pangeran ngersakno nggih mlebu napa swarga. Tapi nek ngersakno ya mlebu neraka. Jadi diterus. Iku fair kok nek ngersakno mlebu swarga, tapi iso diterusno nek ngersakno ya neraka. Wong pangeran ora kena aturan. Ngersakno swarga, ngersakno nggih neraka. Paham ya, jadi kula suwun ngaji iku minimal sampean dadi wong iku duwe khas nubuwah. Khas nubuwah iku duwe pikiran sing khas kenabian. Ora muk nuruti akal sing diciptakan manusia. Pancen Kanjeng Nabi ku benten, mek tiang-tiang ku benten. Dewa kados peristiwa Ansor wau. Dadi mboten saged ditebak. Ya mergi nubuwah, nggih mergi napa? Mergi napa? Nubuwah. Misale ngeten, Nabi badhe kapundhut. Sahabat susah kabeh. Jenenge ditinggal kekasih wah susah kabeh. Malah Nabi oleh nggih hiburan ngeten. Kula aja apal hadise. Wis aja ora usah nangis. Aku mati ku ya apik, urip ya apik. Sahabat mulai piye Nabi ngendikan? Aku wis ora usah nangis, aku urip ya apik, mati ya apik. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Sebagian riwayat wa wafati khairun lakum. Aku nak uripku ya apik. Engko nak mati ya apik. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip anggap ae marai sunnah-sunnah sing apik kanggo kowe. Lah nek aku wis mati malah penak engko aku jejer pangeran. Jejer pangeran delok kelakuanem iku. Nak apik aku muji pangeran, nak elek enak aku jejer pangeran tak jalukno sepuro. Jadi terus sahabat wah ya kok penak. Jadi Nabi ku gak kena ditebak Dadi nek aku mati, fa inna a'malakum tu'raduna ali amalam diwentokno ning aku. Fa ma wajatu khairon hamidtu wa apik aku muji pangeran. Nek elek wong aku wis jejer wis kabudut tak jalukno napa? Sepuro. Nabi ku ora kena ditebak. Terus Abu Dzar, kula gak ada contoh kata, jeneng kula nu apal hadis kata. Niki mboten sombong, niki tak hadis bin nikmat. Lha sampean misale apal kondo nggih mboten napa-napa. Asal memang napa? Apal. Tapi nek ora usah apal, ora usah muni kondo apal. Abu Dzar itu ketika perang Tabuk itu terlambat. Terlambat karena dia pas itu ada kesibukan apa terlambat. Setelah Nabi berangkat jauh itu terlambat. Sahabat tuh janggal semua karena Abu Dzar itu sahabat yang khusyuk, soleh dan loyal sama Rasulullah. Kok nganti terlambat itu piye? Jawab Nabi ketika semua sahabat risau, jawab Nabi ngendikan ini. Nak pancen Abu Dzar iku wong apik, engko mesti fasayal haku walaku, mesti diparingi pangeran iso nyusul kowe. Nak Abu Dzar iku wong elek, malah penak to. Kowe dibebasno saka eleke Abu Dzar. Dadi Nabi ku nak mikir yo pancen nubuah tenan, sahabat gak nyangka nak jawabane Nabi. Ya seperti itu.
Nak Abu Dzar wong apik, engko mesti disusul pangeran. Nak elek malah penak to kowe ra kumpul wong elek. Iku nabi dadi, ya iku nubuwah. Ngono iku jenenge napa? Jenenge napa? Nubuwah. Ora kena ditebak. Jadi kadang sahabat itu wis ora tok mbek pikirane Kanjeng Nabi mboten tok. Tapi dilatih.